Nyuwun slendro songo Mas Danang. Ngormati kalian Mas Gareng coba kaya apa? Serampatke men seger. Ya, monggo Mas Gareng pinarak wonten pepanggungan mriki. Yo, yo co, dados. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo Kuntadi. Nggih, syukur. Alhamdulillah saged sowan teng Purwosari. Nggih. Kanthi kawilujengan kebagaswarasan slamet boten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin, syukur. Kados pundi jenengan mirsani semangate Piyayi Purwosari mriki Mas Gareng? Wong lek cara semangate niku pun boten termasuk niki wulan Sela rekor penonton sak Kabupaten Ponorogo. Nggih. Niki katahe priyayi, katahe penonton boten wonten ingkang nandingi dalu menika, Mas. Nggih. Ini membuktikan bahwa warga masyarakat di Desa Purwosari, Malimbare, Babatan Ponorogo, para penonton sedaya adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Mula saka niku urip karo budaya ki bakal endah. Kok ngaten? Nggih, wong ki lek kebaing budaya akeh sing jenenge geguyonan, akeh sing jenenge ngerti neng seniman, uripe bakal kepenak, mulya keluargane, mulya uripe, mulya jabatane. Amin ya rabbal alamin. Wayangan bengi niki luar biasa saestu, Mas. Sing luar biasa napanipun? Oh, nggih penontone akeh banget. Penontone akeh, terus dulure kabeh do mlumpuk rene, bakule niku sekilo, Mas. Nggih to. Kokono teko kene iki aku lewat ki sekilo ki bakul umpet-umpetan kiwa tengen. Masya Allah. Didongakne nggih Mas Gareng nggih. Kula dongakne muga-muga sing bakulan muga-muga laris. Amin. Sing penonton kabeh ingkang rawuh mriki muga-muga pinaringan seger waras. Kathah rejeki. Panjang yuswa. Desa Purwosari muga-muga njayeng bawana saged dados desa ingkang kondhang.
Amin. Iku mulakno diwenekne jenenge bersih desa. Apakah itu bersih desa? Bersih desa itu termasuk ada beberapa suku kata, Mas. Nggih. Ada ber, ada sih, ada de, dan ada so. 4 suku kata. Betul. Yang pertama Bersama masyarakat, Bapak Lurah dan juga tokoh masyarakat dalu menika ngawontenaken tasakuran bersih desa. Betul. Iki kabeh do mlumpuk, Mas. Nggih. Sing saka Ormas teko, Pak Dewan teko, Pak Camat rawuh, Bu Camat, Bu nggih. Camat nggih rawuh sedaya nyengkuyung ingkang dados napa idam-idamane dulur kula Purwosari. Yang kedua Bersih kawelasaning Gusti bengi iki alhamdulillah boten udan. Nggih. Jare panitia niku mergo ra udan jenengan sing dadi pawange. Lah nggih to. Wah, kula ki tenan Mas nuwun sewu lho Mas. Lah duwe ilmu mbok ditularne kancane. Lho wong jenenge duwe ilmu wong nulak udan iki gampang to Mas. Lah kula meguru kalian jenengan pripun Mas Gareng? Wong kula ki elek-elek ngeten iki nggih dukun pawang udan. Syukur. Contone udan teko saka etan. Nggih. Tak tulak balik ngetan. Terus? Udan saka kidul tak tulak melayu ngidul. Udan saka lor tak tulak melayu ngalor. Ngalor. Udan saka kulon tak tulak melayu ngulon. Terus? Udan saka dhuwur. Wong Purwosari sugih-sugih lho Mas. Nggih ta. Ya terope ya dibeki to. Nggih. Wong kok dadak bingung ora usah golek pawang. Ngudange tukang terop dibeki dulur kabeh ra samar kudanan. Nggih, alhamdulillah. Niki palilahe Gusti ingkang teges sedaya niku ikhlas lillahi taala ngenekne hiburan ngenekne tasakuran Mas. Nggih. Diberkahi dening Gusti Kang Maha Agung. Dulurku Purwosari bengi iki wayangan aja ngantek kudanan. Heeh. Nah niku. Nggih. Selanjutnya Dene bengi iki dalange Mas Cahya Kuntadi sekalian Ibu Sukesi Rahayu. Ya, cocok. Niku wong sak keluarga. Nggih, terakhir Saben wayah sela niku muga-muga diwontenaken tegese wayangan kados dalu menika. Amin ya rabbal alamin. Pokoke muga-muga ora sah dadak eneke anggaran disusut ya ora apa-apa ya Mas ya. Awakmu. Awakmu disusut. Mosok to? Lah aku kancane wong 50 kowe lak ijen. Ora, Aku ki ora disusut lho Mas. Lah piye? Pedotel. Ning mboten dados napa Mas. Terus, nggih. Kula ki kalih dulur Purwosari ki paribasane dhuwit ki nomor 6 Mas. Dhuwit niku nomor 6 kalih dulur Purwosari napa melih kalih Mas Arif Pak Carik ganteng iki lho. Aku ora tega narik 5.000 ya kari 1.500 kok. Sik pertanyaannya sampean kok nyepelekke dhuwit nomor 6. Lah 1 nganti 5 apa? Pancasila. Oh, alah. Oh, Pak dosen nggih paling boten nggih dasare negara Mas nggih. Garuda Pancasila. Leres. Keadilan sosial bagi seluruh masyarakat Indonesia. Leres. Bengi iki adil Mas. Ora didhuwurne, ora dindekne dulur kabeh sak Purwosari teko rene njaluk donga muga-muga Purwosari saged kondang Jayeng Bawana. Amin ya rabbal alamin. Tur dawuhipun saking panitia lan ugi Pak Lurah, ini adalah ajang uji coba. Mangke menawi masyarakat tetap semangat dan antusias, insya Allah tiap tahun niku tetep wayangan ning digilir bisa uga ning tempel ning input terus ganti ning cepet utara dan lain sebagainya. Mengko karo masyarakate mergo sing jenenge panitia karo Pak Lurah ki anane mung ngamini apa kang dadi kersane warga masyarakat Mas Gareng. Amin. Amin ya rabbal alamin. Tiap dusun dienekne wayangan. Amin. Ning mau nggih dawuh Pak Lurah. Gandeng Pak Lurah menika piyai sepuh benjang tahun ngajeng tetep wayangan ning wayangan klasik tanpa bintang tamu dagelan Gareng. Mas Cahya. Dalem. Eneng ku nolak tak done apa piye? Ora. Iki tak done apa piye ora mesakne. Dulur Purwosari mlumpuk blek lho. Kabeh ora mek Purwosari mlumpuk kene kabeh lho. Kok iso kowe iki ngedukne iki pangkatmu apa ngedone udan lho? Wah, aku pangkatku terop kok. Loh,
Lu tukang terop kok iso ngedokne udan. Oh iya. Oh ya. Desane Purwosari, gandeng mau bersih desa wis dijabarkan per suku kata. Saiki Purwosari aja nganti dilalekke. Purwosari 4 suku kata. Pur. Modar iki. Wis niki mau sepelane ning mburi ora nek kuwi. Loh, saiki iki zamane maju Mas Gareng. Dadi pelawak kudu serba cepat, tepat dan akurat. Aja nganti sambat. Wong jane kula niku mboten sambat Mas, ning lek nggih wong jenengan ki langsung dadakan ngeten iki kula kan nggih mumet. Lho, ora apa-apa. Lek cara nggih dulur-dulur lintune kan nggih caces-caces ning nggih kula kuat-kuatne Mas. Harus. Kula kuat-kuatne teng mriki ditenggani menika beliau Bapak Agus Dewan. Matur nuwun Pak Agus. Pak Agung Dewan. Nggih. Wonten Bu Camat. Nggih. Pak Lurah sedaya sak kecamatan Babatan Mas. Nggih. Iki ora ketang sithik-sithik ya tak oceki ora ketang kok ya lek luput yang benerno. Heeh, omonganmu aja mubeng ae. Ayo Purwosari piye? Ayo. Yo Padine karo mikir kowe arepe. Wong nggih boten kok ngoten to Mas. Paling bahasane kan kula kali jenengan ngeten iki kan ya perlu dengan berpikir. Upamane bocah cilik isik TK. Terus SD, SMP, SMA, terus kuliah. Bareng ngono iso mikir. Heeh. Ya. Lah ya pikiran Purwosari ki apa? Pur ki apa? Lah pur niku tegese lunas, Mas. Pur niku tegese lunas, wis lunas krentek atine dulur Purwosari bengi iki ngenekne wayangan dalange Mas Cahyo Kuntadi. Ya ora? Sik to, aku ki wong jaman saiki ra ngerti pur kok iso lunas. Napa leres to, Pak? Puri luras. Nggih to? Pur niku lunas to nggih? Oh iya. Oh kulino dadi asistene Mekar kok Pak Den. Iya. Dadi lek ngerti lek pur ki lunas. Nggih. Selanjutnya wo. Wonten kahanan dalu menika regeng sanget ditenggani beliau-beliau pusarane ngadil termasuk pucuk pimpinan wonten ing laladan Kitha Ponorogo. Terus Saben wayah sela diagendakan ngeten iki mugi-mugi dulur Purwosari manggih kawilujengan kebagaswarasan slamet donya slamet akhirat. Terus rinten kelawan dalu tansah manembah marang Gusti muga-muga rejekine melimpah ruah barokah saged tindak dateng Mekah lan Madinah. Lurai asmane Bapak Sukatman Su. Sik to Mas, sik to tak mikir sik to Mas, nggo padakne sing 15 yuta ya. Ya ora. Wong kene lho, nule mbok iculi lho, wong kok cepet. Ora perkara ora perkara nominal, jenengan luwih enom. Tegese pemikirane luwih cemerlang, luwih cerdas, luwih cepet kudune. Angger enom mesti pikirane cemerlang. Urung mesti to Mas, kok ya bayi ki cilik ya ora iso omong kok Mas. Oh iya. Wis sampean lek ora bayi. Ayo. Ya wis bar bayi iki Mas. Ayo, ayo. Su niku sugih bondo, sugih kanca, sugih piwelas. Tangga teparo kelawan masyarakat. Lah ngene iki sing tak senengi cepet ngene iki, cerdas tenan. Tenan to, sugih kanca, sugih bola, sugih bondo, sugih piwelas masyarakat. Lah kuwi mesti dadi lurah. Niki lho, kabeh disugihne. Lek ora duwe welas nyang wong cilik, nuwun sewu lho. Kadang kala sembako ya diotot. Niku kowe kok ngerti? Lho, mantan lurah Mas kula nggih. Sing didukne karo masyarakat iku kowe to? Nah iya. Gara-gara ya sembako tak slentengne kok, Mas. Ah iya. Oh ya nggih. Lek teng Purwosari mboten wonten. Mboten enten to? Mboten wonten. Yang kedua sukat. Kat niku tegese niku napa niku sekatan. Kat niku sik to Mas. Kat niku disekat. Tegese Bapak Sukatman niku tidak ada batasnya dengan masyarakat kecil, masyarakat menengah, pejabat bahkan pegawai negeri. Iki didum padha, didum rata. Ora ngajeni wae ning wong sing pangkat, ning ngajeni nyang wong cilik-cilik. Mergo biyen dadine karo wong cilik cilik. Allahumma Pak Sukatman kok yurung munggah-munggah Kose rong rampung kok terakhir man. Minggah nggih Pak Katman nggih. Ki keliman lho ya Allah. Ya.
Muga-muga to kurang siji ki engko cair. Man niku tegese manembah marang Gusti, eling sing gawe jagat, teges niki ngerti ing budaya agama klawan trapsila. Oh, niku. Tepuk tangan gareng luar biasa. Ora enek sing macet babar pisan. Ora enek Mas arep macet kene yo mikir kok. Wow, jenengan ki ya Mas kok ya alhamdulillah Mas Cahyo nggih. Pinanggih sampun ping kalih. Alhamdulillah. Muga-muga namung nderek ndedonga mawon sedaya masyarakat teng Purwosari menika sedaya kathah rejeki panjang yuswa. Amin. Jenengan kula golekne kanca mangke gek ngaturi Pak Lurah minggah wonten pepanggungan. Makaten Mas Cahyo. Mbak Lucy Brahman iki waranggana domestik ning nyatane wis melanglang buana. Monggo. Ayo ngombe dhisik. Mas, Mbak Lucy ki lek munggah mesti ngombe. Ah, lha sebabe? Brahman. Oh, nyombor ya. Ngombor sih. Apa meneh iki wayah rebesangan, Mas. Esuk sore katul dedak Lah. pur. Sia-sia. Terus pokoke. Tukung monggo Mbak Lucy. Yo. Ayo Ti. Jong adeg nembang ta Ti. Iki lek Jawa sasi apa iki? Niki selo to, Mas? Bar selo apa? Lokak besar. Besar biasane apa? Yo dibeleh lho, Mas. Nggih korban Beles apa? Brahman. Ya aja sia-sia ngono kuwi. Iki waranggana sing tresnani ya piyai akeh. Kuwi dibeleh. Waranggana niku kan Mbak Lusita to. Lek Brahmane kan nggih sapi, wayah besar ya dibeleh. Nruduk kowe kuwi. Lha ngopo kok nyuduk aku? Wong aku pawange beleh kok. Aku mau sakjane wis tak ati-ati lho. Arep nderek Ki Dalang Cahya Kuntadi. Alah, Selamat. Wedi lek kleru sebut. Lha kok Aku iso? tak halus-halus ning ngene bae joget aku. Wek. Cah Cahya sentimen. Mbak sampean iki ngormati jenengan lho. Oh ngoten nggih. Iki mau tukung-tukung to. Tukunge sing angon bebek. Dadi sampean padake bebek. Sampean bebek wedok gareng bebek lanang wis arep ngopo monggo ngono ayo. Mas Cahyo. Apa? Nuwun sewu jenengan pateni lampune riyin. Nang apa? Kula tak ngombor. Wong wadake kancane bebek lanang karo bebek wedok, Yulusi. Kono sik. Yayu mau jere sapi arep dibeleh. Wilujeng dalu Mas Dalang. Nggih, Katuran wilujeng dalu. pinarak panjenengan sak kanca. Estu. Kados pundi pawartosipun lak nggih sehat panjang yuswanipun. Pangestunipun Mbak Lucy sehat nir ing sambikala Bagaswara. Alhamdulillah Bapak dosen kula pojekne kathah rezekinipun Amin. membawa seni wayang semakin nguncara sak nuswantara. Amin. Napa melih panjenengan taun iki digandrungi kali Piyai Ponorogo. Luar biasa. Saya itu bangga hidup di Kota Ponorogo. Nggih. Mergi Piyai Ponorogo niku piyai kang sembodo. Contone malam hari ini masyarakat Purwosari gitu. Pripun? Anane dengan efisiensi anggaran sing kaya ngene kabeh mlenet gitu. Bu Camat ki pirsa niku. Lurah kok sampai iso ngenek ning ngene iki karo masyarakat. Jempole gak trimo 10. Tepuk tangan. Dan hebatnya lagi Purwosari tidak swadaya, tidak menarik iuran kepada warga masyarakat. Dana desa dikumpulkan jerih payai para perangkat untuk menyenangkan warga di Purwosari lah itu. Masalah tenan niku nggih. Saestu. Angel lho Pak, tahun niki mumet lho Pak Estu, mumet niki berarti luar biasa. Pak Lurah niku pilihan kanca-kanca perangkat wis tatak tenan.
Mergi ki sirahe ya umup, apa neh pagelaran koyo ngene iki lho. Nyun sewu sing diaturne Mas Gareng wau leres. Kula wau mlebet mboten saged sakek kathahé penjual enten 1 kilo. Wah, asmane sapa Pak Lurah? Pak Sukatman to. Nggih, Pak Sukatman. Piyayine rendah hati, ya toh. Panitia niku Mas Estu tiange bener. Tiange napa niku tiang temen Estu. Temen kabeh. Lek didhawuhi Pak Lurah niki nyuwun sewu lho nggih. Niki crita anane. Nggih. Pak Carik niku namine kan Pak Arif. Pak Arif, Mas Arif. Pak Arif ki tenggen kula nggih sing diutus kok ya bapake. Jenenge Pak Sumawan. Betul. Lah ndayahune sinden atik jam 4:30 esuk. Ngerti? Lah aku kan ya urung raup rong apa. Ya bener kuwi. Jan perso to. Lho ya ono 4:30 to. Pas kuwi. Aku ora gawe apa-apa. Aku iki kurang gawe daster tok. Lah ya malah ngopo kok panjenengane kok rawuh ngene jenengan kok 4:30 esuk. Sampe ora ngerti to? Lah kuwi ya ono lak wayahe nyombor kuwi. Aku ya gragapen lho lek diwayahi moro kok jam sakmono lho saking disipline piyai to Mas. Nggih aku yo lali ndak gawe apa-apa le. Bapake Mas Arif. Asmane sinten wau? Pak anu, sik Pak Sumawan. Sumawan. Pak Sumawan. Sumawan tegese suke piyai ingkang becik ya. Nggih. Ma iki madhep mantep ning pangeran tegese piyai kang utun, piyai kang napa niku jenenge tekun agamane. Wan selalu menawan dan dermawan. Aku makanya Pak Mawan teko aku ya dermawan aku. Pun Pak tradisine jenengan ngoten niku aku ya mana. Iso-iso lho aku ya ora gawe apa-apa tane daster tok. Pak Sumaman langsung jujuk neng kandang ya. Aku mau weres ngawut ya ora. Guyon saun-sawen niku saking kagume kula niku lho. Pak Carike muda. Pak Carike Mas Arif muda. Pak Lurah nggih ngoten. Bu Camatnya niku camate cantik. Wonder Woman Pemkab Ponorogo. Tenang kok ya. Ketoke perempuan, tapi sejatine niku lanang. Strong. Nggih niku. Bu Lurah, Bu Camat niku. Piyayine pejabat. Asmane sinten Bu Camat? Bu Hanifah. Bu Siti Hanifah werdekno. Siti Hanifah. Siti kuwi tegese lemah. Panguripane wong urip ning alam donya kuwi jenenge lemah. Nah, Siti Hanifah. Hani. Heeh, apa? Ayo iso. Ayo ngawur ilang dasmu lho ya. Ane Pak Dewan iki. Hani itu tegese hanya nikmat. Wah, pinter-pinter. Bengi iki nikmatnya masyarakat sekecamatan Babatan. Jan nggih luar biasa. Matur sembah nuwun niki Bu Camat sing sregep niku lek enten wayangan nggih ngantos nenggani timbukan. Ning aku gumun nak Mbak Lucy. Ya napa? Desa-desa teng Babatan ada wayangan bersih desa. Nggih. Pertanyaannya kapan ya bersih camat ya? Ora enak ya Reng ya. Derek wonten ning muga-muga begini iki digendakan lho Mas. Wong bar kaya ngene rejane kok kecamatan urung pernah kula ki wayangan te kecamatan. Nggih. Lenggen kula Karanganyar mriku niku setiap Agustusan niku teng kecamatan sing mandegani Pak Camat, lajeng para lurah-lurah sak kecamatan niku do iuran enek kurangi sing nomboki camate. Ngono kuwi. Terus mekaten Bu Camat menika anu masukan saking Bapak Dalang. Monggo enggal dipun galihaken. Kersane tambah mumet. Bu Camat niku riyen kanca kula ngopi. Aduh. Niki rekan kerja wonten Bapedar rumiyin, wonten pariwisata. Wah, hebat memang luar biasa. Lah niki lak panjenenganipun Pak Lurah wau diamanahkan oleh panitia masyarakat pokoknya Pak Lurah kudu naik panggung engko terus joget apa nembang karo Mbak Lucy. Nah, mila to. Cobi ditawarne penonton pareng napa mboten Pak Lurah jumeneng? Pareng? Oh pareng masalah. Pak Lurah yang fane kathah lho nggih. Kula sing mriki. Oh nggih Nuwun sewu Pak Sukatman kersanipun pinggah panggung Pak Bu nggih. Setuju nggih? Kompak nggih? Jos tenan. Nggih, ning ya kuwi Pak Lurah pilihane loro. Yen ora nembang nyawer. Ha kuwi. Aman ya aman. Lurah Purwosari kok piyai Babatan ki los. Wong los wong sugih kabeh iki. Amin. Piyai kok Yo, duduk. Monggo. Neneng. Pak Sukatman. Monggo Bapak Kandes Purwosari Bapak Sukatman. Yeah.
Masya Allah. Alhamdulillah. Masya Allah. Pangkat mana ini ketemu wong Sumoroto. Nggih. Niki musuh kula ten panggung riyen. Nggih. Niki Pak Lurah niki. Mbak Lurah pundi, Mbak Yu? Mbak Lurah Kadipaten. Ngintel karo Bu Camat. Ngaturaken sugeng dalu bucange. Inggih sugeng dalu. Sampun gantos batik jenengan, Pak. Awit wau bathik ya. Wau magrib wau kaosan lasian. Niku wau sanes kaos. Oh, Iya. berbote repot ngurusi lho niku wau. Jenengan ta sing ngendika mau Pak Lurah ngagem kaos coklat apa abu-abu ngono mau? Ah nggih kula pancen sing matur. Ning kesederhanaane Pak Lurah kuwi untuk kemuliaan warga masyarakat Purwosari. Tapi leres estu luar biasa Pak Lurah. Nggih, nyuwun sewu niku kula beto dekeng. Nggih. Ketoke mangke mboten nutut. Nek dipun lawan kalian Bulusi kalian Mas Gareng. Lah, dalu Pramila niki. kula niki beto dekeng. Nggih ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya penonton. Nggih mugi-mugi wonten dalu menika dadosna palipur dumateng panjenengan sedaya. Mbak Lurah nyuwun sewu. Nggih. Malam ini niku sing mirsani ki enten 10.000 orang, tapi di YouTube juga ada 6.000 sekian. Niki sing rawuh channel 25 channel YouTube. Luar biasa sukses untuk Purwosari. Amin. Nggih. Kagem salam kagem kanca-kanca teng mesakna wonten pundi YouTube mirsani wonten channel YouTube niki Mas. Nami YouTube Cahya Kuntadi. Nami YouTube Apa napa? ditakoni Pak Lurah? Dalam YouTube. YouTube ki Cahya Kuntadi channel. Salah. Kuwi oleh-oleh ra tau melu ngono kuwi. Lah nek ra tidak omben usul aku. Nggih, Kuntadi channel. Oh, Mas Kuntadi channel niki kanca-kanca saking Jawa Timur, Jawa Tengah tublek-blek dipun kintuni salam 6.000 penonton. Nggih ngaturaken sugeng dalu dumateng penonton YouTube Ki Cahya YouTube nggih. Nggih. Kuntadi Channel. channel. Nggih. Ngoten nggih. Nggih, leres Mbak Lurah. Ning Pak Lurah niku lucu lho, nuwun Nggih. sewu. Piyayinipun seneng Gojek. Nggih, Mas. Terus santai. Sabar, Kala nggih. kula nyuwun prisa to. Nggih. Pak Lurah jenengan dados kepala desane sambene napa? Napa Pak Dalang kula namung ngingu wedhus. Masalah. Pinten wedhuse? Enten gangsal. Jaler setri, mboten setri sedanten. Lah jalere kula piyambak. Lah Cahya. Sing ngopeni tegese. Bengi iki kok bintang tamune ya kewan. Lho kok Mbak Lurah Lah, lah, dhewe iya. kok ya ingoni-ingoni kok ya wedhus. Kira-kira Pak Sumawan ate yo melu-melu Pak Lurah. Lah aku yo kaget lho aku sik ning jedeng kok. Jujuku wedhus kok mbek. Ora les wibar Pak Mawan kok kono nek seminggu wedhusku meteng kabeh. Ngapunten lho Pak Mawan. Guyon Pak Lurah, guyon. Guyon lho Pak Lurah nyedi kira mboten Ben tenan. tetep sehat mangke nggih. Nggih nggih. Nggih, weh ketoke sing mburi iki krim kadung ngomong ya gruweket nih wi. Urung-urung iki urung tak kon ngomong kok iki urung tak kon Dalu ngomong. Mas Lurah. Sugeng dalu Mbak Lucy. Lah iki lah iki. Wong wedan kok dadi lurah. Lah kok iso weden. Lah wujude ngejak aku kok, gak aku iki turu lho kok digeret. Lah ampun sing kulino remuk niki muran. Mboten napa-napa. Awakmu ki ya kudu sing sabar Kang Pur. Aku sabar terus. Oh ya kudu sing sabar Pak Lurah dawuh ya awakmu ndang srekat ndang budal. Campur ora sabar PKK rak joget. Ho ya ora Lurah sipur ya reneng. Ibu-ibu PKK rak joget ho ya. Oke daster kabeh. Hiburan lah Mbak Lucy. Monggo dawuh napa? Alhamdulillah. Kula ngaturaken selamat kepada Desa Purwosari yang sudah menyelenggarakan kegiatan bersih desa. Mugi-mugi kanthi bersih desa Purwosari menika masyarakat saged ayam tentrem. Amin. Sedaya ingkang dipun citakaken saged terjangkung. Amin. Sedaya sukses. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah lan barokah. Amin Nggih. amin ya rabbal Ngoten Mbak Lucy. Nggih. Sayange kadipaten iki kelurahan dadi ora iso ngene iki Mbak Lucy. Jane Demben buwing. yo bar wayangan Ya ngono dempene lho. wayangan Climen Mbak Lucy ngono. Climen. Dalange kanca lurah dhewe dadi yo. Dalange kanca lurah dhewe bintang tamune ya kancane dhewe. Nggih. Lah piye tah penake ndek kanca yo ngono kuwi ya. Ning lho luar biasa sekelas kelurahan lho Pak Dalang. Mboten napa. Sekelas kelurahan ki iso wayangan iki pun kondange ra umum. Nggih. Niku Leres, lek leres. desa niku mau wayangan iki nggih luar biasa karena sudah bisa ada anggaran dana desa. Leres nggih. Lajeng ingkang badhe nyekar sinten niki? Saya nyekar Mbah Lurah Purwosari nggih. Napa pamitane? Aja ngono. Lah lek demben wis latihan. Ayo malah tukaran.
Demben latihan. Demben latihan ora. Ora wani. Alah, ora wani. Kaya cemple kecepit suara. Alah, ora. Napa to pun to Los, napa-napa. Arep cemplek kecepet, wedhus kecepet, tebu kecepet jenengan sing bayari kalih masyarakat los dol. Apa nyuwune? Langgam sesideman. Wah. Ketoke kulino iki. Ladalah. Sing bawa Sing bawa Sing niki bawa Bang bintang Lurah. tamu Mbak Lucy Nggih, Mbak no Lusita. eman-eman. Nek bawa dhewe nek welek ngoten. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa lho, mboten napa-napa lho, Pak Niki Lurah. Kang Ripto, ramanipun Mas Dalang. Nggih pangapunten nggih mengki lek kados cemple kecepit. Lah mboten napa-napa pun to. Mboten napa-napa. Cemple kecepit. Mboten napa-napa, kados cemple Ayo. kecepit apa naik Nggih. gringgingen monggo-monggo. Monggo santai mawon Pak Pak Lurah. Lurah. Adi mriki pun to los. Bu Lurah pun kula SMS ora apa-apa ning dhuwur panggohe Pak Lurah milik umum. Alah los dol. Bu Lurah stok Mbak Lucy. Butin, Bu Lurah nyen obat tidur yen Butin. Bu Lurah mentale wis los pun tepang kalih Bu Lurah. Nggih monggo. Monggo. Pak Lurah. Monggo Pak Lurah. Nano. Wiwitane Tepuk tangan Pak Lurah. Ngono taun ngarep rawayangan awas. Nano. handere sang peke priya bagus Madeng ngarep Pak Lurah. ngolah budaya Asik. saya pundi kalih cemple kecepit Pun to sae. Sae jos. Lek cemplek kecepet mboten ngoten niku lho Pak Unine. Ngoten niku. Cemplek kecepet. Lah ya kecepet Brahman ayo nggih. sowan menyang kutha gedhe Ayo Pak. aku diguyu karo niku jane ya wisin aku ya an Mboten sah. Ben tapi nggih. Niki Pak dosen Bu dosen kok pun lumrah. Lek Prapa? swantene apik niku pun biasa niki sarjana seni. Awake dhewe swantene apik luar sanget tenan. Los Pak Lurah. bendara terus yung Anu nyusun. yon Tarik napas dulu, tarik napas. Pelan-pelan. Ditahan, hembuskan. Mah. Satu kali lagi lho. Lah druwedeg lho astane kersane rilek. kula sak umur-umur nyanyi wonten ngajenge tiyang kathah tasih niki Lah, lek nggih. wonten kamar mandi kula nomor setunggal Lah nggih. Niki kagem kenang-kenangan. Malah ngaku ngoten lho, Mbak. Niki latihane kali Ibu ten dalem. Yo. bendara terus kayung Niki latihane kali Ibu napa mboten kok bendoro ilang apalane. Mula jadi takoni mesake ilang ngenge lah. Awake dhewe meneng aku karo Kang Pur ning kene meneng ae. tak eling-elinge Ya sik ya ya siap Mbak. Selendang kuning. Oke yo lali. selendang kuning Wong sing marayo tunggal kang saking bukit Oke yo lali to lho Pak Lurah kaya pinter. Saya tak Pak Lurah, niku kok teles selonone enten apa? boten ngompol jane kesukan toya aku Wah, wawang badhe alah. munggah wawang Pun sabar kula betengi lek kenten pun mboten sadredeg. Kang Pur ten mriku Dek pun. Bu Lurah ijan bejo tenan kagungan garwa Pak Bapak iki Mas. Piye jujur tenan lho, mau pada tak blosokne bendoro empun niku empun. Kudu wae empun sanes niku. lek iki lali tenan Lho lek. wong jujur opo pajak. Lek niki lali tenan turuse napa niku wae swara kurang permana ing wasesa ngrungro Nano. anggrurung marang bendara Tya Sulistya pijer Ngenteni ngincangake alis aja didemok iki ndredeg wong karepmu dhewe iki Iki ki nganggo vibra. Mbak Beda Lurah. lek Mbak. Kesi vibrane di sini. Lah ya vibrasine kudune ning kene lho Mbak Lurah. terus tresno sesideman Tepuk tangan untuk Mbak Lurah Purwosari luar biasa. Mbak Lurah Purwosari.
Iki sik siji iki dulurku lanang ki urung nyanyi. Entekno aku tak. Kowe iki kari tugasmu. Kelihatannya Mbah Lurah niku kalem tapi nggih sembodo. Ngeten lho Mas. Piyai ampun alus. lega, Mbak Lurah ampun lega. Jumeneng mawon ampun lega. Lah kowe ngadeg kan mau lho. Riyen kula tak ningali polahe Mbah Lurah Kadipaten. Iki karo Tak musuh. lenggah wonten Mbah Lurah. Masyaallah. Wis to jang terusno. Surah. Bature ngadeg kaya tontonan kok. Aku ki arep Lagi iki nek lurah dieret-eret lho. Ya iki kan bola lurah sedaya Mas Cahyo niki. Lek kewirangan siji kewirangan kabeh lho, Mbah. Sing kompak kaya cita-citane Desa Purwosari. Kudu kompak. Oh nggih. Kompak. Makane dhek kompak niki wirang siji wirang kabeh, Mbak. Oke. Sampeyan cedhek Mbak Lucy. Sampeyan cedhek Mbak Lucy soalnya sampeyan sing mbayari Mbak Lucy. Piye? Mosok kowe mung arep gur nyedak aku. Lah aku nyedhek kowe reng. Ya wis ya, njaluk kono lagune apa? Monggo Pak, napa Pak jenengan Pak? Niki penari lho niki, Mas Haji niki. Lah kon ora boten diapusi. Daleme cedake Pak Ki Cahyo. Gondo Durjono. Ya tenaga Durjono. Sekolah karo Mbak Kesi biyen. Nggih, oh nggih. Layak ngleniki karo bojoku. Ya ta, kondangan to wong. Mboten Pak Dalang. Riyen niku keluaran remen wayang nalika sik enom. Alasan. Nah, biasanya kula nonton. Biyen niku lek tumut Pak Yarno nyanyarane waktu Mbak Kesi nite teng SMKI andalane kutut manggung riyen. Niku makane niku saking apal ucap Mbak Kesi ngontene napa niku kutut manggung niku. Nggih. Sampai sik kelingan teng Memeru kula. Nggih kula nggih. Kula dianggung ning teng omah nggih. Wah ngoten nggih. Layak to. Jenengan nyekar napa Pak? Kula mboten saged nyekar kok tak ngadeg tok ngeten mawon pun marem. Lah terus piye karepe? Lho mboten no. Niki remanane sing sigrak-sigrak Mas Sipur iki. Mbah Lurah Kadipaten. Wis to sing mbayari jenengan, Mbah sak jaluke jenengan. sampean iki tak tanggap. Wah, Tanggap apa wong aku ini kene undangan kok tanggap. Wis to, Kis, manut. iki ora ditengahi karo Bu Camat geger tenan iki. Tanggap iki lek bayaran wong ora bayar kok tanggap iki. Sabar Kang Po, sabar. Meneng to meneng. Tamu iki mosok ora apal karo Niki ngeten. Bu Camat wau rawuh kalian sekalian kali Pak Agung. Dados Pak Agung Dewanipun gawanipun Bu pinggah Camat. mawon Pak Dalang. Sinten? Bu Camat. Bu Camat. Agung. Bu Camat Oh, sekalian Pak Sekalian Dewan. Pak Dewan. Padine Mas Pur karo Pendo. Lek Pak Dewan karo Bu Dewen iki Ora kok bagene dhewe. ngene lho Lus. Lek kewirangan siji kewirangan kabeh batek ae utawa iki ngono lho. Lah biasane iki apa lho? Monggo Bu Camat menawi pancen kersa kalian Bapak monggo mriki. Monggo. Nggih. Pak Agung Yes. sekalian Ibu monggo. Nggih. Monggo Bu Camat. Monggo mriki kula enton. Bu Camat lan Pak Amat. Monggo mriki kula enteni. Bu Camat. Niki tesih enten 3, Pak. Kepala desanya yang masih ada. Lah mosok karo kabeh. Mbah Polorejo, Mbah Kupolo, nih Mbah Kertosari. Nggih. Sing jelas Oh, niki nggih. anu Pak Ketua Paguyuban Kepala Desa se-Kecamatan Babatan. Nggih. Monggo Mbah Kupolo. Nggih, sembah nuwun Pak Lurah Polorejo sehat selalu. Ha nggih, nggih. Pak Lurah Polorejo. Sembah nuwun. Nek wau kesehatan kula Mbah Polorejo. Ndang to. Bakal nggih nangkap jenengan. Lho, niku langganan kok, Pak. rono kita geret. Nggih, nggih. Nggih, Bu. Nggih, nggih, nggih. Monggo menika ingkang anu Pak Asma nuwun sewu, Pak. Pak Agung, Dewan nggih, Pak. Oh, nggih. Dewan Perwakilan Rakyat. Nggih, niki Pak Agung, Ibu niku Bu Camat, ngoten Mas Nggih. Cahyo. Niki pasangan serasi. Pasangan yang kepala serasi. PKK, Mbak. Badhe nyekar menapa Pak Agung monggo nderek Bu Monggo Camat. Bu, aku dari Bu Camat mawon. Duet kali Bu Camat ya. Oh, nggih. Napa Lintang Asmara napa-napa? Nggih. Niki kan wonten Pak Lurah jenengan to, Bu Camat. Niki monggo duet apa biar Lintang Asmara apa Podang Kuning. Sing penting aja siji lho. Piye? Aja sida rondo bahaya. Oh, Lintang Asmara ora apa-apa. Nggih. Ngono. Niki sak kersa Pak Agung Rumiyin apa kali Bu Camat? Nggih, sekedap Mbak Lucy. Niki wau Pak Lurah kula, setunggale Kap Lurah, Nggih. setunggale Pak Kades. Nggih, tadi. leres. Kan memang wonten kecamatan Babatan wonten desa kalian Iya. kelurahan. Iya, Nggih. Bu.
Nggih. Pak Lurah niku wau Nggih. sing kaosan niku Nggih, wau sing nggih. kaosan niku wau. Badhe ditanggap kalih Pak Kades Purwosari. Leres. Kan pun kula itik-itik wau. Lah nggih. Pokoke aja ngasih manggil Bu Camat ke atas panggung. Ngoten ta nggih. Jane pun kula ngaten. Kowe ben oleh Lah terus itik-itik. pripun niki? Soale niki cara kepegawaiane kan sing nilai Bu Camat. Lah, bener nih. Nggih. Pripun? Bu Camat kok diperintah. Modern Terus kowe. pripun? Pun jangan balik mawon Bu. Ada dadi kancane gareng. Lah piye timbangan aku lah dinilai apik kok. Oh ngoten. Wis Mboten jan usah dilek saya Lucy. napa saya lho, Mbak. Nggih, betul. Nggih. Ngapunten Bu nggih. Siap nggih. Mas Cahyo dados kepala desa dan lurah sekecamatan Babatan itu begitu kompaknya Mas Cahyo. Nggih. Meskipun sak menika tadi dalu menika nggih pun sedaya rawuh niku wau. Nggih. Saudaranipun, sedherekipun wayangan nggih sedaya. Nyengkuyung. Ya, nyengkuyung Rawuh. sedaya tindak mriki sedaya dan tentunya nggih kecamatan mengke pengestune panjenengan mawon Mas Amin. Cahyo nanti Tanggal pinten, Bu? ngapunten nanti saya tak janjian sama Mbak Lucy ngoten to biasanya janjian sama Mbak Waduh, Lucy liwat Lucy dibelah aku kok. tapi janjiannya janjian ngopi riyen Mbak Oh Iye nggih, janjian ngopi riyen Bu. Oh, dibuka kan Mangke pernah. didongakne warga masyarakat niki penonton tasik full nggih ya Allah. Wah, alhamdulillah nggih tepuk tangan dulu kagem sedaya. Nggih. Kula malah pekewet kalian jenengan jumeneng teng mriku kedane menikmati kok malah. Iya. Pangapunten, matur sembah nuwun, sukses kagem kita semua. Amin. Nggih, sembah Sembah nuwun Bu nuwun. Camat. Terima kasih Bu Camat, Pak Dewan. Wah niki piyai Wah, kan wah. sregep turun ke bawah. Betul Mbak Yusi, tenan kok luar biasa. Matur nuwun Masya kowe kok Allah. ning kene dhewe ku ora ono apa to Kang Pur? Masya Allah. Nggih. Oh iya wis siji aku siji. Kok aku kowe iki bengi iki kok dadi nuwun sewu Mbah Kadipaten nyuwun disawer lho Bu Camat. Oh nggih. Nggih, sembah Nggih niki nuwun. wong Bu Camat mawon nggih. Makasih nggih sembah nuwun. Nah, ngeten iki lho Mbah Lurah Dipaten lho yuk nggih. Luar biasa. Ngalah nyapur rasa. Nyapur. Boleh cok repot-repot wis nyapur. Ya ngono sih. bensin, Aku wis ra penak ngene iki. Malah ora penak. Niki Mbak Lucy karian Mas Gareng wonten pamundhut kula waos rumiyin. Siap. Assalamualaikum Mbak Dalang, waalaikumsalam. Saking Bapak Jonianto Ketua Panitia Bersih Desa Purwosari nyuwun gending lestari kalian gubuk asmara. Katur dumateng warga masyarakat Desa Purwosari sedayanipun kanthi atur sugeng amirsani lan midhangetaken pagelaran Ringgit Purwa sedalu natas mugi-mugi kita sedaya keluarga masyarakat Desa Purwosari tetap guyub rukun ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin. Wassalam. Nggih, matur nuwun. Niki kula kalih Gareng di SMS. Jenengan mboten pirsa to. Masyarakat mriki niku pun kangen suwantene Bu Kesi. Lah, Lek nenggani kaconten wau. Oh. Biasane Bu mboten kindang sak lagu jenengan bagei. Sir kula ajeng kula nembang setengah papat engko ngoten. Lah niki sing pentingane Piyai Ponorogo niku Bu Kesi lek kadung bawa wis bojo kowe ndelok teko esuk kok. Wah. Tenan niku. Kandhane lho napa Yen melih. percaya nggih to Pak nggih? Nggih. Lho nggih lho, Pak. ngapusi. Kula kenten lek pun mboten seneng ya. Piye Pokoknya jane? Akhirnya sing seneng lek mung kula tok ngono maksudnya. Nggih. Jenengan iki piye? Ya Bu Kesi nglegani Kyai Monggo, kene. Mbak Kesi. Nggih. Monggo, Bu Kuwangen Kesi. iki Mbak Kakung sedaya kalih swanten panjenengan. Monggo ya. Apa sayang? Minggu mawon nggih. Hah? Lho iki lho, jumeneng napa lenggah? Lenggah mawon nggih. Jumeneng Mbak Kesi niki lho aku kok diseneni bapak. Bu Kesi, nuwun Dalem, sewu dalem, Ibu. dalem. Suara terbanyak nggih Bu nggih, nuwun Nggih. sewu. Niki Bu Kesi jumeneng napa lenggah? Lenggah. Lenggah napa jumeneng? Kaya neng omah lho Bu kulino jumenengke. Pokok Piyai Ponorogo niku rata Pak Yoyo. Nggih, Ta. Sing remen senior nggih kata, junior nggih kata. Nggih, Ngoten Ta, lho, Mbak. dadi sama rata. Terima kasih nggih. Monggo jeng. Sir kula ajeng kula imbungin gara-gara engko. Lah niki wis bisiki kula malah Wah, disani kula. Ya jumeneng Bu Kesi? Rapopo nggih nggih. Bu nggih. Kesi. Mumpung jarike anyar niki. Nggih. Janak yo. Tenang ya. Nyuwun sewu, Mas Dalang. Apa sayang? Ngapun
Terusan ya ngono kuwi ta yune dalem. Iki wong nyeluk bojone dhewe sayang iki ya pas ae lek bojone wong celuk sayang iki masalah. Biasane gugur ngono. Aku dadi baygon yang saiki. Kowe sinden bengak-bengak tak lolek gedang goreng. Muga-muga katresnanmu karo aku lahir batin tenan. Disekseni karo warga masyarakat Purwosari ing dalu niki. Bapak Ibu nyuwun donga panjenengan nggih, mugi-mugi Pak Dalang Cahya Kuntadi menika anggenipun tresnani kula lahir batin nggih Pak, Bu. Sebab adatipun ngeten Bapak Ibu, dalang niku dalang menawi mulai kondang laris tur ganteng enom tanggapane larang. Godha telung perkara niku sing mboten saged dikipataken. Godhane bondo saged, godaning pangkat saged, ning godane wanita ayu. Berat niku berat. Wah, Mas Cahya. Apa? Sami kula. Kok iso? Nggih niku kok padha kok ya. Nggih. Aku manggon mburi dhewe ya ngono kok ya. Nggih. Dadi sampean tak weling. Ya kayak nembang Bu Kesi ya. Arep meling apa? Tak seksekne karo warga masyarakat Ponorogo khususipun Purwosari angger mengke Pak Cahya Kuntadi sering tanggapan teng mriki kok nganti krungu Pak Cahya duwe demenan teng Ponorogo. Tak ketok tenan pendeke. Yuk Kesi. Tenan dalem-dalem. Kula ke saestu, kula niku Pripun? tenan tresna karo Mas Cahya niku luar biasa. Nggih. Mboten kulino jenenge Pak Cahya ki selingkuh. Alhamdulillah. Mboten kulino Pak Cahya niku pacaran. Lah, Nggih. Mboten kulino Pak Cahya niku dolanan wong wedok. Saksine lho. Saking primpene kok. Saya mau memburi ra penak padha ngobongke wong omah-omah lho. Mboten tegeseke pripun jaga rumah tanggane jenengan. Sampeyan kudune mbelani aku, nun sewu elek-elek ya. Kula niki Pak kula Mbah Sukron lah ya kaji. Nggih. Kaya mu balek ya to. Terus anggen kula mamah karo sampean aja kuwatir Bu Kesi. Pripun? Anak dhewe wis papat to. Papat, manak papat aku Ayo wisan. papat to. Dadi watakku piye omah-omah wis pirang tahun? 15 tahun. 15 tahun kan apal karo watakku. Apal. Karo lagianku apal to. Apal. Kapan seorang Cahya Kuntadi jaraki wong wedok liya yen nenek sampeyan? Ora tau. Bu Ibu, sampean trimo enggak le Pak Cahya Kuntadi duwe pacar ning kene Ibu? Khusus kali Bu Kesi nggih Bu nggih? Ya, tenan aja njaraki cah wedok wis mbok ponakamu ki Winong ki ayu, Brigita ki ayu wis menepno atimu Pak ben rumah tanggane awake awet, awake dhewe lek ngembangke kesenian ngrembaka ning ngendi-ngendi. Amin. Ngono ya Pak ya? Ora arep Wes. jaraki wong wedok aku iya. Ya, Jaraki ya. apri ya aku. Khusus warga masyarakat Purwosari kula badhe nembangaken karyanipun Mbah Kakung Sukron Suwondo mara sepuh kula Langgam Sri Huning Mustika Tuban. Pripun Bapak Ibu? Wah, Mbak istriku penggemarnya sik akeh Mbak Lucy. Iki aku milih ketingin lho iki biyen jare Jare ora Purwosari. sampai ra tau wadus lali kok nek. Loh, Mendino ora tau prei kok. awake mbiyen jaman nalika nderek Mbah Yatno aku jek SMKI, SMA lho, Pak. Ning kene iki kaya omah. Dados piyayi Ponorogo menika kula teng mriki kados mulih teng kandhang kula. Kula nalika tasik SMA niku tumut Mbah Yatno, dalang guru kula, omah kula teng mriki. Dadi wong Ponorogo niku senes tiang sanes kangge kula ning sedaya keluarga ngoten. Ning anggar wong Ponorogo ngejob sampean telepon sampean dinyang kok wangele ram sampean. Mas, ki sing marai grogi iki aku ya gur kuwi. Heeh to. Ya kuwi sing marai grogi iki buka sik dinyang angele ram. Ora Wong iki guyon. nang dalang ngetop. Ayo. Nggih, rupa nggawa rego toreng niki wae lho sembodone Piyayi Ponorogo. Apa? Pun kadung gandrung wis gak tau nyang-nyangan. Oh nggih, nggih. Nggih, wis bejone jenengan pokok. Ora tau ngenyang loro ganti dalang ngono. Modele gerilya. Mbak Yulusi, Nggih. dulur-dulur ingkang rawuh sedhuwur ya alhamdulillah. Balong rawuh. Nggih. Madiun rawuh. Mboten to? Magetan rawuh Mas Cahya. Nggih. Masyaallah. Menika sedhuwur ya sampung caket mriku nggih rawuh. Nggih. Wis luar biasa. Nggih. Ning piyayi Ponorogo menika nuwun sewu. Pripun? Nggih wonten kathah ingkang remen kalian lucon kalian lagon. Ning Nggih. ugi tasih kathah sanget pemerhati lakon. Leres Mas Cahya. Bila saking menika supaya kabeh keperatan nggih Mbak ya. Nggih, moga-moga dimangkani. Bila saking menika nyuwun pangapunten ingkang agung mangke kalajengaken wonten goro-goro tetep bersama bintang-bintangnya Siap, Madangkara. siap. Ngoten Mas Gareng sembanipun nggih. Nggih, sami-sami Mas. Nggih.
Ya, Nduk, rakit mbacuk nih gelar cerita. Monggo tak dherekaken. Ya.